leng leng ing driya mangu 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 kong kandungan rima kairing suarane gongso ega ngababar ketawang puspa warna kayana gandha ngambar arum katyuping samirana mojo hangrangin hababar ngambar-ambar ing sasana pawiwahan kawestara risang temanten putri kusumaning ayu mulya pertiwi purna nggih nyuwangadi sarira amulas wadana arsa manjing sasana busana tumuju ing sasana kursi rinengga kadherekaken bapa musri bapa napa dening ibu ruci arsa lumampah alon-alon tindaknya arisang temanten putri katon sulistya ing warni kuning ngemu giring pakulitane mesem guyu sesemone dan gumbiraning penggalih awet pirang-pirang dino raosipun tansah gelisah sedih sido dadi manten ora rasane kados mekaten ketika risang temanten putri sumringah pasuryane pun yen cirondro kadya pinapakan obor sewu cacahe ing wanci pangklong pating kalebiar pating pancura tagemanipun ayah Kartika silih sasana dasar risang temanten putri sulistyo ing warni saya malih sinumbakan sang garyas rona salon bijil saking laten jajar sumber josari karang rayung riasi apik regane yo medhi saya tak ketindanya sampun tubuhi sasono pinajang risang temanten putri kalenggah akan wonten kursi polokromo romo talai bupi narak wonten sisih tengenipun risang atmojo temanten putri ada sang temanten putri katon sulistyo ing warni angagem cunduk mentul cacahipun wonten songo asung pratondo nutupi babahan dawa songo tumuju siji manembah pring Gusti kang maha suci langkung suka tiase bapa musri
Amyarso aturi keng putra kang putra nyuwun krama ong putri nipun kawengku Raden Mas Bagus Ali Mustofa putra kakungipun Bapa Saidi bidalem ing pelupuh Sragen ing kekalih nyoten turuti ing pangajap saged rukun bejo mulya kang si datyo katon kelop-kelop soko kaduan Raden Mas Bagus Ali Mustofa Purno nggih nyuwangat di sarira amulas wadono arso miyo saking sasono masanggrah kadherekan bapa saiti punapa dening kang ibu lumampah alon-alon tindaknya monggo Mas Ali kedengari sang temanten kakung gagah pidak sopang awak pradoto sirasaban busono ingkang tinaretes benang sutya gilar-gilar nanging datan hamblerengi ari sang temanten kakung ketinggal agem ageman cakrik solo hadining rat Surakarta dening Rat Solo basahan lumampah alon-alon sapecak mangu sapecak kendel sampun dumugi sanget jingpun wisma paiwan gya kendel sawetawis gatine sedya tumapeng adi rupanggih risang temanten gal badhe pinurwakan Lirsat podeng sun tumeling angulati sang yang berkah ketinggali sang temanten kakung sampun dumugi sang ngejengipun wisma paiwahan kepala gal badhe lung tumantoko tumapai ngadi coro panggiri sang temanten kadyo cantoko monyo jroning warih
wis dumugi wahyaning mangsa kala. Ana titahing Gusti ingkang sinungasma Nimas Ayu Mulya Pertiwi punapa dene Raden Mas Bagus Ali Mustofa. Kekalipun sampun kenceng hanyancang janji satemah ingkang sinedya dadu kang ginayuh jumbuh. Sampun kita ngalah benajeng saya melampai alon-alon tindaknya saya caket secaket tumuju wonten Bakor Kencana wadaing Sekar Triwarna. Tri tegesipun tiga warna, warni tegesipun tigang warna. Onten kantil melati mawar. Ketika risang temanten gambalang gantan kang sinatan gondang kasih punapa dene gondang tutur mak bleber suarane. Ketika risang temanten putri cium astane pun keng garwa. Jongkok sarwi sumembah. Sembah bekti kula katur kang iyo diajeng tak tompo pangestu kuwae tanpa nono diajeng matur sembah nuwun Kang Mas pangestu panjenengan kula tampi asto kekali kula gembul muga dadosaken jimat ingkang kaliwat liwat Kang Mas iyo diajeng sukunipun rati majeng Kang Mas kula wiji samparanipun dan ketok nak sayangi Nimas Ayu Mulya Pertiwi kalian keng garwa nganten anyar iki ngene iki miji nganggo perasaan ora krusa krusu beda karo dukun riase sejuk karo ora karo jaman maune. Kedengari sang temanten putri amiji samparin pun gergar warsung pratondo ngicali sukerto kang tinandang pun Bagus Ali Mustofa. Saking pelupuh seragen dumukin jati cekel tansah manggih wilujeng datan manggih pambeng. Pariporno kalajengnya kena dicoradat adang-adangan ketinggali bujuru pangati bulu saking sang karyas Rona Salon kecil saking latan jajan sumber josari karang rasung derakan kemapeng ngadi corak dan widi widono kang sineng kering lalat dan dusun jati cekel karang rasung adi coradat adang-adangan mengkewerti pokake de puri sang tuan dumojo temanten kaling bincang kepareng badhe kesang bebrayan agung kudu bisa mat sinamat dan kul sinengkolan ayo Mas tiudek jangane iya diaje monggo karo dincipi sithik ya kena kok Mas. Kedengari sang temanten putri lumampah sarwi a nyepeng kiai duwung kiai sing gol modot nalika semono risang temanten kali katembin kewala ngadani adicaradat nyarengi Bathara Sandang Pangan
Bathara Sadana Bathari Sringet Jawantah. Ing pasung pratandha paring berkah pangestu dateng sekaring paiwahan. Akhiripun kepareng badhe gesang bebrayan tansah manggih kabagyan kang sejati. Paripurna risang temanten abangi patumangan pratandha adicara adat paripurna daya bapa musri wonten sangajengipun risang temanten saperlu paring nyamperaken sindur ingkang warna rekta lan seta dhateng putra temanten kalih sinduran lumaksana. Lulus Rarjo tebe saking Rupeda tumapaing adicara adat Widiwidana adang-adangan paripurna ari sang temanten kalih kadherekaken lumampah alon-alon sapecak mangu sapecak kendel dipun gendong dening bapa musri punapa dening kang ibu kebat rikat genyong gendong manten kekalih bapa musri lamun to sampun ketinggal yuswanipun kathah nanging kasunyatan bapa musri tansah ketinggal gagah perkoso akhiripun kepareng sampun kasembadan gendong manten kekalih oleh sang temanten sampun kalanggaken wonten kursi palakrama dipun pangku dening bapa musri bobot timbang lumaksana. Ibu musri nyuwun pirsa dhateng bapak pripun pakne putrane sakaloron bapa timbangane abot pundi pakne bu pripun anakmu sakaloron bapa timbangane padha wae lho bu loro-lorone ora ana bedane lenggono pilih pangkerungipun bapa musri kekalih dateng putra temanten boten bate dipun bedakaken endi anak mantu endi anake dhewe. Mula Pak Sugiman ampun kuwatos nggih Pak. Kang Bagus Ali Mustofa badhe dipun gula wentah kados putra priyangga boten bate dipun bedak-bedak. Paripurna risang temanten bapa timbang lumaksana dodho kalajengaken adicara paring guna kaya ugi kasebat kacar kucur kacang kawak dhele kawak beras kawak kabeh sarwa kawak termasuk sing rawuh ya wis kawak-kawak kabeh. Sing anyar ngantene loro. Ketika risang temanten kalih sowan dateng Ibu lan Rama saperlu paring nitipaken guna tali krama kalian Mas Ali Mustofa. Bu, piye nduk? Nitipaken guna kaya saking Mas Ali nggih, Bu. Panjenengan rikenaken mulih gesang kula samangke tansah mangke kabagyan kang sejati. Ya nduk. Ora lewat pangestune Ibu lan Rama marang sliramu ya nduk.
iki titipan kayane garwamu tak tompo tak simpeno dene umpama mengkono kurangi ibu lan romo tetep bakal nambah yo nduk aja sah kuwatir awet kabeh wis dadi kewajibane wong tuwa matur sembah nuwun ibu ya. Paripura risang temanten kareni tipaken guno koyo saking Raden Mas Bagus Ali Mustofa dateng ibu daya-daya kepareng dahar kembul wonten kalodangan siang menika anggenipun nek Mas Ayu Mulya Pertiwi paring dahar dateng kang garwa dik napa mas iki mau seliramu masa apa dik wakeh menemu ngeki nggih mas niki wau kula masak uraban enak tenan. Murala kleru nggon kok milih sliramu lho diajeng adoh-adoh saka sraken. Tumuju jati cekel mung sliramu sing tak tubur. Matur sembah nuwun Kang Mas. Masane kula pripun enak e sakpole. Lamun to asin yo enak kok Dik. Paribara risang temanten kalih ngunjuk tirta wening tirta mengkuwerdi banyu wening pratandha ning ing pikir ning ing pambudi wening ing kalbu pesan kesan bebayan mono tindak salang katur pangandikan saklimah kudu dipikir kanthi ati kang wening aja grusa-grusu mundhak kaslu merga melik barang kang meluk amarga kaselak muluk ketingali sang temanten sampun nyaket datengi bulan romo melampah dodok sesedoan tindaknya kula ingkang sowan ibu kula ingkang sowan bopo yondok kene kene ndok anak kewedok sing ayu dhewe ana wigati apa ndok sliramu sakaron sowan marang ibu lan romo nyuwun tambahing pangestu ibu wewet alit ngantos sageng tering saged bales kesana ibu kalah romo malah menika sampun keparang nyuwun kromo ibu pas ngepasi wektalipun nggih corona ngantos kula setengah wulan iku mboten saged tilem lah napa kok ora iso dura apa mergo nyamuke akeh mboten awet rasane pun kientuk napa mboten malah kepara nyumetrik barang mboten sida niku dados kuciwa salebetipun penggalih ibu nduk wis ora dadi ngopo sing penting sliramu sakaloron nggonmu jejodohan bisa langgeng nyakrawati mbah denda ya nduk matur sembah nuwun ibu semanten mugi kula ingkang sowan ibu ya kene kene gustah bagus anak ulanang Ali Mustofa nyuwun tambahing pangestu nggih ibu mugi-mugi ngene kula jejodohan kalian anak ayu mulya pertiwi putanipun bapa musti kekalih tansah pinaringan bagya mulya kang sinedya ibu ya Gus anak kulanan sing bagus dhewe saiki siliramu wis ora dhewe saiki wis duwe garwa ya mulya pertiwi gematenana ya Gus aja dak sia marang wong anak wong wadon wong lanang omah-omah ora cukup mung seneng ya Gus kewajibane wong lanang marang wong wadon aja sampe mbok lirwake wong lanang duwe kewajiban ngayani ngayemi ngomahi marang garwamu aja sampe gak sia marang wong wadon sebab swargane wong lanang uga termasuk ridane wong wadon
mulo kalau wong wadon sing gemati semono go kowe yo nduk saiki sliramu dadi garwane anak ulanang Ali Mustofa kudu gemi setiti ngati-ati marang kayane wong lanang yo nduk wong wadon iku kudu gemi setiti ngati-ati ora kena mamah marang wong lanang dene kok nak mamah ya arang-arang bae paripurna risang temanten kali sungkem bakti dhateng ibu lan rama asung sasmito pilih bakti dhateng ibu minangka papane Yoga Broto salebetipun Nawa Candra Dasari semanten ugi bakti dhateng Rama awit Rama minangka papane wiji kang suci satemah bangke tata jalma putra ingkang dados kinaryo tatalanging Rama paripurna risang temanten sungkem bakti dhateng ibu lan Rama Gelenggono pilih bopo musri sarimbit punopo dening bopo saidi sekalian jejaripun kita akan tansah nengenaken bekti dateng gusti ingkang momirah satemah tumapa ngadi coro dapipun saat mojo temanen kali tansah manggih kabagyan samu barang sarwo turah biluk atur bopo jasmo kepareng jengkar saking sasono palenggahan paring berkah donga dateng isang temanten kali mligi nipun murakabi dateng sedaya ingkang sami rawuh.